Monggo dimonitorkan ada Jambu alasnya Indonesia. Dimonitorkan selesaikan Sekar Gumelar membela yang bayar. Adios sound system. Ada production. Kiko. Cakepamu ya kebangetan sih, bojo gugup tabas. Cakepamu ya kebangetan. Lah kepiye lho Mas? Lah Mas? bojomu tak silene ra enak tak balekke. Lah nek ora enak aku ya emoh ya. Kowe pengen sing enak-enak to? Iya iya. Oh iya pinter milih termasuk. Ah iya. Pokoknya sing diameter sekian. Kayak kaya ngono iku. Iya. Kelingan manis sesame. Manis sesame. Terus kelingan deh ramah gemuyune. Tresno lan kasih sayangi. Kapan aku lakon dadi bojone. Koncone, Pak. Hehehe. Sayange wis duwe bojo. Nanging aja loro. Nanging aku deh, aku kebacut tresno. Aku wis kadung tresno. Nelongso rasane ngati. Yen aku ra bakal melu duweni. Bepai sugeng dalu. Kudu tak susul rono. Pak Jen, selamat malam. Sukadi. Alas kulite ijo, asing tak gagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, adurung rondo, ayo direbut. Buka sithik, miring sithik. Jambu alando manis rasane senajan silas tak anteni rondone. Iya Sayange wis duwe bojo. nanging aja loro. Nanging aku kebacut tresno. Aku kebacut tresno. Nelongso rasane ngati. Yen aku ra bakal melu duweni. Bapak Limas, selamat malam. Bapak Limas, terima kasih matur suwun. Om Merlin. Kamu alas kulite ijo, sing tak gagas wis duwe bojo. Ada gula, ada semut, durung rondo aja direbut. Sumpah ning kadung yen kulasi. Ora bakal ganti. Sumpah wis janji arep sehidup semati. Seneng lan susah bareng-bareng dilakoni. Jambu alando manis rasane. Senajan bilas anteni rondone. Iya Sayange wis duwe bojo nanging kudu loro.
kebacut Aku tresno kebacut tresno Nelongso rasane ati rasane ngati yen aku ora bakal melu duweni pamundutan jambu alas permintaan dari videonya Mas Haris sampun diaturaken